Gandeng sing didongake iki penonton nggo Pak, piyai nganjuk, piyai nyeni, piyai budaya. Ling ngamini ngangge budaya. Allahumma amin. Monggo sedaya para penonton sing kersa mugi-mugi tambah kathah rezekine. Ya. Allahumma amin. 1 2 3. Wah, nganjuk. Ademen ya. Ini ngapain kok kita kayak gumarenggeng. Ayo ngono kuwi. Selanjutnya ya Wanda Amara. Ayo. Lek dandan aja mekokok lho, Ndak. Engko meku kok mau ngene. Lek gawe celana dawa ora apa-apa kowe ora ngene ayo. Aku akhire astagfirullahaladzim. Ayo. Mula Pak Basuki wirawiri ae. Pak Basuki ayo. Menyang Jaten. Wah, ben kuwi. Tuku mangan. Mas Mbak temanten. Mugi enggal pikantuk momongan. Bapak Bu, Allah. Mbak Munasiroh ingkang nembe kemawon mandhap mesin. Ayo. Bayi. Hujan rintik-rintik. Hujan rintik-rintik. Terus ngeloni bojone. Apa kena dinggo san? Ayo. Putri Hastutik. Ayo. Tuti Renawati. Bu Siti to, Pak? Bu Siti nggih, Bu. Bu Siti. Sing ibu ya garwane Pak Margono Sri Dwi Astuti. Bu Dwi Astuti. Nah. Muga-muga kathah rezekine. Allahumma amin. Ya, Bir. Ayo ya iya. Benakne anten. Antene sapa? Anten iki lho Pak, anten TV iki lho. Oh iya. Apa to Pak? Benakne anten. Lho, bapak-bapak sing duwe anten langsung didekepi lho ayo. Lho dibenakne Brigita Ciloko ayo. Lah iki jawabane Pak. Piye? Terus diopahi timun. Timune bungkek jare ayo. Mas Mbak manten mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ngapunten sinden kula sing kucluk loro bae. Ayo. Ayo Nong, golek dhuwit oh ngapa-ngop bae ora. Ayo, mau ditunggoni karo Mas Nanang lho. Yeah. Bestimu. Yeah. Sampean karo Mas Nanang, Mbak Brigita karo Arif Lumer. Ayo. Yo. Senyum pek soden. Jadi ndak ini. Jadi. Pakai pelumas. Apa kuwi? Pelumas, Pak. Ini nanti terusannya nih loh. Warnanya ireng. Oli. Pelumas warnanya ireng. Oli kan? Ya, Mbok. Gak Oli lek sik anyar ora ireng rupane, ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu sing tak maksud ya oli tap-tapan iku. Oh, seneng kamu sing tak-tapan ya. Bisa Pak iki parian loh jadi. Saya ayo Yudae ngetap ae ayo. Ayo Yudae bayangne Winong ae. Kaya Mbah Wir lho, bayangne Bunga Tirah. Bayangne Le Nembang. Oh, nembang kok ya ora. Ayo balenono neh piye. Pakai pelumas. Heeh. Warnane ireng. Terus Muga Mbak Siti dan Mas Elias salami nyotan sah langgeng. Allahumma Api to Pak akhire. Udah biasa. Ayo. Yo kan, awakmu kan urung dhewe. Kula to Pak. Yo no. Kula nggih to. Oh iya. Kadang kula mboten mikir. Wes pokoke sak uni-uni